Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sedaya puja pangalembono kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun nyipta ngreksa lan murba masesa mubah musi ing jagat saisinipun. Shalawat sarta salam mugi tansah katetepaken kaparingaken kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah kagem para kulawangsanipun, para sahabatipun lan para pendherekipun ingkang tansah setya lan tuhu nindakake sunnah-sunnahipun ngantos dumugi puputing jaman. Amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Dinten niki dinten Jumat kita badhe sesarengan khataman. Mugi-mugi saged khatam insyaallah. Nek mboten khatam nggih di khatam-khatamke pokoke. Nek wektale mboten cukup nggih di cukup-cukupke. Lajeng panitia piyambak ingkang ngersakake khataman kitab niki mawi basa Jawa. Jadi kula ming manut mawon. Sami'na wa ata'na. Ngendikanipun tiyang Purwakerta sendika dawuh gitu. Kitab napa ingkang badhe kita waos wonten kalodhangan dinten niki mboten wonten sanes kejawi kitab I'tiqad Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, utawi akidahipun kapercayanipun keyakinanipun Imam Al-Bukhari. Sinten tiyangipun umat Islam sing boten kenal kalih Imam Bukhari? Mbok menawi boten enten, mbok menawi boten wonten umat Islam sing dereng nate mireng asmanipun Imam Bukhari. Ananging kathah seperangan umat Islam ingkang boten kenal dumateng akidahipun Imam Bukhari. Penulis kitab Sahih Bukhari, gurunipun Imam Muslim. Nggih. Kitab paling sahih sak ngalam donya sak sampunipun kitab suci Al-Qur'an. Kitab paling sahih sak ngalam donya sak sampunipun kitab suci Al-Qur'an. Mila nggih supados kula lan panjenengan sedaya mangertosi akidahipun Imam Bukhari, dinten iki kita badhe maos akidah lan keyakinanipun Imam Bukhari. Para ulama paring keterangan bilih akidah Imam Bukhari niku saged dipun mangertosi kanthi maneka warna cara. Ingkang sepisan lumantar Sahih Bukhari nipun piyambak. Nggih, nalika awake dhewe maca kitab Sahih Bukhari niku kathah niku hadis-hadis ingkang wonten sambung rapetipun, banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan masalah akidah. Itulah yang menjadi akidah Imam Bukhari. Ingkang angka kalih, awake dhewe niki saged mangertosi akidah Imam Bukhari lumantar pangandikanipun Imam Bukhari piyambak melalui ucapan Imam Bukhari sendiri. Antawasipun kitab niki. Niki isine adalah perkataan, pernyataan, statement resmi dari Imam Bukhari. Ingkang angka 3, akidah Imam Bukhari bisa ditelisik, bisa dicek
di dalam kitab-kitab biografi Imam Bukhari. Sampun kuatah para ulamaul Islam, para imam ingkang nyerat, nulis, mencatat, merekam akidahnya Imam Bukhari. Langsung kemawon kita badhe maos kitab ini. Qala al-muallifu rahimahullahu taala i'tiqadu Abi Abdillah Muhammad ibni Ismail al-Bukhari rahimahullahu taala. Kapercayane akidahe Imam Abu Abdillah, bapake Abdullah, Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Ya mbakipun saking setunggal desa asmane Bukhara. Ing jenenge asli sinten? Muhammad. Ananging luweh kondang misuwur sinebat Imam Bukhari sebab piyambakipun asalipun saking desa, jenenge desa napa? Bukhara. Imam Nawawi niku saking desa Nawa. Imam Nawawi niku. Nggih. Imam Tirmidzi niku saking desa jenenge Tirmid. Nek ten Indonesia enten Syekh Mahfud At-Termasi. Niku saking desa jenenge Termas, ten Pacitan. Kalau rumiyin Pacitan niku lumebet termasuk ke dalam wilayah Keraton Surakarta. Mila para ulama yang menulis biografi Syekh Mahfud At-Turmusi, piyambakipun rata-rata niku mengatakan Syekh Mahfud At-Turmusi berasal dari desa Termas di Solo, Jawa Tengah. Sebab zaman biyen ya, Termas niku Pacitan niku masuk wilayah Solo. Nek sakniki Pacitan kelebet wilayah pundi? Jawa Timur. Nggih, Syekh Mahfud At-Termasi niku putunipun cucunya dari Kiai Haji Abdul Manan Dipomenggolo, pendiri Pondok Pesantren Termas Pacitan, yang bersafar di zaman dulu ke Mekah Al-Mukarramah melalui kapal. Riyen jamaah haji niku nek tindak haji numpak kapal niku ngantos 8 bulan. Kadang kalau 1 tahun perjalanan. Saking Semarang melembar tumuju Singapura, saking Singapura mengke nyambut gawe Rembang Tebu dadi kuli, golek duit, golek sangu, numpak kapal meleh melembar tumuju India. Ten India buruh meleh, nyambut gawe meleh sangune pun tek. Nggih. Bareng entuk duit melembar meleh saking India tumuju Jeddah. Saking Jeddah mungkin menempuh perjalanan darat melalui padang pasir, kadang kalau dicegat rampok, kadang kalau dipateni ning dalan. Nggih, begitu beratnya perjalanan haji di masa lalu. Fi jama'atin minas salaf alladzi rawa anhum. I'tiqad Imam Bukhari magepokan kalih keyakinanipun seperangan ulama salaf ingkang Imam Bukhari niku nate meguru kalih piyambakipun. Akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Hafiz Al-Harawi. Wis menehi kabar marang aku Ahmad bin Muhammad bin Hafiz Al-Harawi, qala dheweke kandha haddatsana Muhammad bin Ahmad bin Muhammad ibnu Salamah. Wis ngandani aku Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Salamah. Qala haddatsana Abul Husain Muhammad ibnu Imran bin Musa Al-Jurjani. Aku diwenehi ngerti dening Abul Husain Muhammad bin Imran bin Musa Al-Jurjani. Qala Al-Jurjani ngendika sami'tu Aba Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman Al-Bukhari Bishash yaqulu. Al-Jurjani niku ngendika ngeten, aku nate krungu Abu Muhammad Abdurrahman bin Muhammad bin Abdurrahman Al-Bukhari ana ing desa Shash, dheweke kandha. Nggih, Abu Muhammad Al-Bukhari niki ngendika ngeten, sami'tu Aba Abdillah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari yaqulu. Aku tahu krungu
Imam Abu Abdillah Muhammad bin Ismail ngendika. Dados kitab niki para jamaah sedaya isinipun niku dawuh pangandikanipun Imam Bukhari. Imam Bukhari nembe nerangake, jlentrehake, menjelaskan akidah ingkang dipun anut dening piyambakipun. Mila nek awake dhewe niku kepengin dadi ahli sunnah wal jamaah. Sebab Imam Bukhari niku pongkole ahli sunnah wal jamaah. Imam Bukhari itu imamnya para imam ahli sunnah wal jamaah. Imam Bukhari adalah panutan para ulama ahli sunnah wal jamaah. Sinten niku ahli sunnah? Nggih menika tiang-tiang ingkang tansah setya lan tuhu. Setia. Nggih, nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Orang-orang yang setia mengikuti jejak-jejak Kanjeng Nabi. Itulah para ahli sunnah. Seorang ahli sunnah menawi duweni keyakinan, memiliki akidah, ternyata kok beda karo sunnah Nabi, akidah diguwak. Dheweke luwih seneng derek akidah sing dianut dening Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah terus magepokan kalian akidah niki para jamaah sedaya. Nalika awake dhewe umat Islam boten anggadai akidah, keyakinan sing cocok karo akidahe Nabi, cocok karo akidahe para ulama ahli sunnah, niku mesti bakal cilaka ten ngalam donya, cilaka ten alam akhirat. Nggih, sebab Allah Ta'ala ngendika yauma la yanfa'u malun wala banun, bakal teka sawijining dina bondo lan anak-anak ora ana guna lan paedahe illa kejaba man atallaha kanggone manungsa sing sowan marang Allah bikol bin salim kanthi nggawa ati sing resik. Maknanipun atine niku resik saking akidah-akidah sing ora cocok karo akidah ahli sunnah. Contoh, kula maringi utawi nyaosi contoh keyakinan yang mengatakan orang mati bisa hidup lagi. Enten mboten sing meyakini? Kepercayaan orang-orang yang meyakini wong mati soh urip neh. Enten mboten? Wonten. Buktine aku nek metu barane wong mati metu ning omahe wedi. Ku ndak dipripeni. Ndak diwedeni karo nyawane Mbah Bejo. Mbah Bejo wis mati, balik ning alam donya dadi hantu gentayangan. Enten mboten keyakinan ngoten niku? Penganute wonten mboten? Wong teko rene wonge. Mboten teko nggih. Lah, tiang-tiang niki nek duwe kapercayaan ngoten niku, akidah ngoten niku, ateges akidahe mboten cocok karo kitab suci Al-Qur'an. Kapercayaane ora cocok karo hadis Kanjeng Nabi, keyakinane tidak cocok dengan keyakinan ahli sunnati wal jamaah. Sebab wonten Al-Qur'an dipun sebatake wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ana mburine wong-wong mati kuwi sawijining tembok pembatas sing ora bisa ditembus nganti tekane dina kiamat. Nggih, dadi tembok yang menghalangi alam manusia hidup dengan alam orang mati. Niku diarani napa? Barzakh, tembok pembatas. Mula alam kubur niku diarani alam barzakh. Wong mati tidak akan bisa nembus niku. Ila yaumil qiyamah nganti ila yaumi yub'atsun nganti tekane dina kiamat, Pak. Nggih. Mila wonten kitab niki Imam Bukhari sedang menjelaskan prinsip-prinsip akidah ahli sunnah wal jamaah ingkang kedah dipun yakini nek ana
ten atine awake dhewe niki akidah sing mboten cocok karo isine kitab niki, mboten cocok karo akidah Imam Bukhari niki akidah sing mapan ten mriki kudu enggal-enggal digua. Gua aku ra butuh. Ternyata keyakinanku salah, tak gua. Sebab nek nganti mati awake dhewe meyakini keyakinan sing salah niku wau, la yanfa'u malun wala banun. Bondo anak-anak nggih kelebu ngamal ibadah niku mboten enten gunane. Mila akidah niki kaya dene jantung, Pak. Menungso nek jantunge rusak senadyan awake gagah gedhe dhuwur nggih, muda tumaruna, gagah prakosa, birawa tur sentosa, niku mboten enten gunane nek jantunge pun mandeg, nggih napa mboten? Jenengan duwe awak metrekol, otote niku gedhe, ning jantunge pun macet. Mboten enten gunane. Jenengan gadah amal kathah, salat, haji, umroh, nggih, sedekahe mbangun masjid. Ning akidahe rusak, niku amal ibadah muspra kabeh. Gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Mila kewajiban setiap umat Islam memperbaiki akidah yang bersemayam di dalam hati dan jiwanya. Antawisipun maos akidahipun Imam Bukhari. Lan Imam Bukhari nalika nerangake akidah niki piyambakipun boten ijen. Maknanipun akidah niki para jamaah sedaya disepakati oleh seluruh ulama ahli sunnati wal jamaah dari berbagai rentang masa, dari berbagai belahan dunia. Padahal zaman biyen niku sarana komunikasi dereng wonten. Ning krana para ulama niku pathokane Al-Qur'an Sunnah, mula ya mboten aneh akidahe dadi padha. Ngoten niku. Imam Bukhari ngendika ngeten. Laqitu aktsar min alfi rajulin min ahli ilmi. Laqitu aku nate ketemu, aku nate nyantri, aku nate meguru aktsar min alfi rajulin. Saka guru luweh 1000. Jadi gurune Imam Bukhari niku lebih dari 1000 ulama. Min ahlil ilmi saka perangane para ulama. Ahlil Hijaz, para ulama sing asale saka Hijaz. Hijaz niku nek sakniki pundi? Riyadh. Nggih, Hijaz niku ten jaman modern jenenge kutha Riyadh. Riyadh niku dados ibu kotanipun kerajaan Saudi Arabia. Wa Makkah, aku uga meguru karo para ulama Mekah. Wal Madinati, para ulama Madinah. Wal Kufah, para ulama saka Kufah. Wal Basrah lan Basrah wa Wasit, lan para ulama saka Wasit. Wa Baghdad, para ulama saka Baghdad. Baghdad menika saking negari Irak. Irak ini negarane sinten? Saddam Hussein. Negarane Saddam Hussein. Wasyam, aku uga meguru nyantri ngaji karo para ulama negeri Syam. Syam niku mbiyen setunggal. Sakniki negeri Syam niku dadi 4 negara. Sinten sing pirsa enten hadiah niki? Misteri setelah napa niki? Ketutupan? Misteri setelah kematian. Enten sing nyebutke negara Syam, monggo. 4 nggih. Hah? Yordania. Mana? Palestina. Syria. Satu lagi? Oh, keliru. Ada yang mau memperbaiki? Tak tambahi buku tulisan kula judulnya Tolak Melarat Sida Sugih. Monggo. Palestina, Suria, Yordania, mana? Yaman. Oh, kurang tepat. Sinten meleh? Monggo, Pak, belakang. Palestina, Yordania,
Israel. Yahudi no. Satu lagi. Kuwait. Dan mau perbaiki monggo. Yordania, Irak, Suria, Palestina. Kurang tepat. Atau yang melih? Jenengan Mas? Ayo kacamata. Suria, Palestina, Yordania, Libanon. Ya, bener. Ini lebih bener nih. Mas Sinten asmane? Indra, silakan Mas Indra. Masih sekolah apa kerja? Kuliah. Semester berapa? Oh ya, barakallahu fikum Mas Indra, matur nuwun. Wa iyakum. Jadi Syam niku Palestina, Yordania, Suria, terus Libanon. Itu dulu satu negeri, namanya negeri Syam. Wa Misra, Imam Bukhari mengatakan, aku juga berguru kepada para ulama Mesir. Laqituhum karratin. Nggih. Aku kuwi meguru karo para ulama kuwi bola bali. Nggih, mboten namung pisan pindho. Qarnan ba'da qarnin. Abad demi abad. Wonten ingkang ngendikake para ulama qarnan ba'da qarnin niku maknane Imam Bukhari mewarisi akidah niki saking para gurunipun, para gurune mewarisi dari ulama zaman sebelumnya terus nyambung dumateng para sahabat. Iku dipun wastani qarnan ba'da qarnin. Tsumma qarnan ba'da qarnin adraktuhum wa hum mutawafiruna. Aku nemoni para ulama nggih mutawafiruna lan dheweke iku padha sumebar. Mereka bertebaran di berbagai penjuru dunia. Mungtu aktsar min sittin wa arba'ina sanah. Sejak 46 tahun lamanya. Jadi Imam Bukhari le meguru niku sing nyantri, sing ngaji kalih ulama 1000 punjul niku dangunipun 46 tahun. Nggih. Jadi nek ngaji niku mboten cukup daurah setugel dina terus dadi ngalim niku mboten. Imam Bukhari sing ngaji niku nganti 46 tahun. Mila awake dhewe kudu tansah sregep ngaji. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wengi sregep ngudi ilmu agama, Allah bakal gampangake kanggo dheweke dalan tumuju swarga. Ahli Syam wa Misra wal Jazirah marratain. Nggih para ulama saka negeri Syam, saka Mesir, saka Jaziratul Arab. Nggih aku meguru nganti bali pindho. Wal Basrah meguru marang para ulama Basrah arba'a marratin nganti bali ping 4. Fi sinina dzawi adadin. Nggih pirang-pirang tahun. Bil Hijaz sitata a'wam. Aku meguru marang para ulama Hijaz niku Riyadh niku suwene 6 tahun. Wala uhsi kam dakhaltul Kufata. Aku ora bisa ngitung sepira akeh aku mlebu ana ing kutha Kufah. Wa Baghdad mlebu ana ing kutha Baghdad. Ma'a muhaddisi ahli Khurasan. Aku uga meguru marang para ulama ahli hadis saka negara Khurasan. Khurasan niku pundi? Angkat tangan. Enten sing pirsa angkat tangan rin? Pundi? Iran, bener. Monggo. Khurasan niku sakniki zaman modern negeri Iran. Nek zaman riyin Khurasan niku Iran niku dados negara ahli sunnati wal jamaah. Ning sakniki pun malik grembyang. Kondisi berbalik 180 derajat. Iran ten zaman sakniki menjadi pusat agama Syiah. Syiah niku napa? Syiah niku aliran ya sekte sesat yang mengajarkan nikah kontrak. Jadi menikah itu boleh 1 malam saja. Menikah itu 3 malam. Menikah itu 1 pekan saja. Niku boleh.
Nggih, syahadate wong Syiah niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Aliyan waliyullah. Kuping kula niki pun tahu krungu adane wong Syiah. Adane wong Syiah niku beda kalih adane umat Islam. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'ala khairil amal, hayya 'ala khairil amal ngoten niku. Kuburane wong Syiah niku syahadate enten telu, Mas. Asyhadu alla ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa asyhadu anna Aliyan waliyullah. Lah sekte Syiah sing paling horor niku ngantos meyakini bilih Ali bin Abi Thalib niku pinangka Tuhan. Niku estu enten videone ten Iran mereka. Ali bin Abi Thalib Rabbuna yaumal qiyamah. Dia bilang begitu. Ali bin Abi Thalib adalah Rabb kami, Tuhan kami kelak di hari kiamat. Wah niku Syiah yang ekstrim. Luar biasa. Dan mereka menganggap 12 imam mereka itu maksum terjaga dari dosa. Ora tahu salah. Nek ahli sunnah sing maksum sinten? Nabi lan Rasul kemawon. Sing nek Syiah mboten. 12 imam selain Nabi dan Rasul maksum suci terjaga dari dosa dan salah. Lah niku Khurasan, Pak. Minhum antarane ulama ahli hadis saka Khurasan. Al-Makki bin Ibrahim. Maki bin Ibrahim. Wa Yahya bin Yahya, Yahya bin Yahya. Wa Ali bin Hasan ibn Syaqiq. Ali bin Hasan bin Syaqiq. Wa Qutaibah bin Sa'id, Qutaibah bin Sa'id. Wa Syihab ibnu Muammar, Syihab bin Muammar. Wa bisyam lan para ulama ahli hadis saka negara Syam. Muhammad bin Yusuf al-Firyabi. Muhammad bin Yusuf al-Firyabi. Wa Aba Mushir Abdul A'la ibn Mushir. Abu Mushir Abdul A'la bin Mushir. Wa Abal Mughirah Abdul Quddus ibn al-Hajjaj. Lan Abul Mughirah Abdul Quddus bin Hajjaj. Wa Abal Yaman Al-Hakam bin Nafi. Lan Imam Abul Yaman Al-Hakam bin Nafi. Wa man ba'dahum iddatun katsiratun lan para ulama liyane sing cacahe akeh banget. Wa bi Misra ewon dene ulama saka negara Mesir Yahya bin Bukair wa Abu Saleh Katib Lais ibni Sa'ad Abu Saleh juru tulis Lais bin Sa'ad. Sa'id bin Abi Maryam Imam Sa'id bin Abi Maryam. Wa Asbagh bin Al-Faraj Imam Asbagh bin Faraj. Wa Nu'aim bin Hammadin Imam Nu'aim bin Hammad. Nggih. Niki lajeng Imam Bukhari nyebutake para ulama ahli hadis saking Madinah, saking Basrah, saking Kufah, saking Baghdad, nggih, saking Ahlil Jazirah, saking Wasit, saking Marwa. Ditulis jenenge di absen kabeh niku. Itu hanya sebagian para ulama ahli sunnah, para ulama hadis ingkang meyakini akidah sing ditulis dening Imam Bukhari niki. Imam Bukhari mendet akidah niki saking guru-gurune sing akeh banget niku wau. Para ulama ahli hadis, para ulama ahli sunnati wal jamaah. Jadi Imam Bukhari niku mboten ijen. Nggih. Mila mboten kula wacane kabeh nggih, mengki wektune ndak selak entek. Dadi wong pirang-pirang niku jenenge menungso kabeh niku. Jenenge para imam, para ulama kabeh. Lah terus para ulama, para imam kelebet Imam Bukhari niku nggadahi kapercayan napa? Panjenengan pirsani, panjenengan buka di kitab niki halaman 3. Pinten kuwi? 3 4 nih, halaman 4. Sakderenge 5 niku. 1 2 3 4. Nggih. Halaman 4 baris keempat. Imam Bukhari ngendika melih waqtafaina bitasmiyatiha ula. Lan aku rumangsa cukup nyebutake jenenge guruku sing sithik iki. Padahal kenyataannya lebih dari pinten wau? 1000 ulama.
kai yakuna mukhtasaron, supaya kitab iki dadi ringkes, wa alla yatula dzalika lan ora dawa-dawa. Fama ra'aitu wahidan minhum, aku ora nate nemoni ana siji wae saka guruku yakhtalifu fi hadhil asya, sing beda penemu nggih babakan perkara-perkara ngisor iki. Saya tidak mendapati ada satu saja dari guru-guru saya yang 1000 itu, para ulama sunnah, para ulama hadis, tidak ada di kalangan mereka yang berselisih di dalam poin-poin yang akan saya sebutkan. Ingkang angka sepisan, seluruh ulama ahli sunnah sepakat annad-dina, bilih agama niku qaulun wa fi'lun, rupa pangucap lan tumindak. Iman itu adalah ucapan dan perbuatan. Nek mengucap syahadat tok ning mboten nindakake ngamal ibadah, imane muspro, Pak. Mboten enten gunane. Ngamal ibadah ning mboten gelem maca syahadat, imane ilang. Nggih. Gelem maca syahadat, gelem ngibadah ning ora gelem meyakini atine niku, ilang kabeh imane. Jadi iman niku qaulun wa fi'lun, ucapan dan perbuatan. Qaulul qalbi wa qaulul lisan, ucapan hati lan ucapan lisan. Ucapan hati dan ucapan lisan. Ucapan hati niku napa? Ucapan hati niku keyakinan, kepercayaan. Nek ucapan lisan napa? Nggih maca kalimat syahadat. Nggih. Jadi qaulun wa fi'lun, qaulun niku dibagi menjadi dua, qaulul qalbi dan qaulul lisan. Fi'lun niku dibagi menjadi dua, amalul qalbi dan amalul jawarih. Amalul qalbi niku amalnya hati. Amalane hati niku tuladanipun tawakal. Nggih, tresna marang Allah, ajrih marang Allah, rojak nggadahi pengarep-arep marang Allah Subhanahu wa ta'ala, pasrah bongkoan marang Allah niku jenenge amal hati. Ning nek amal jawarih niku amal anggota badan. Salat, zikir, mboten zikir, jihad. Nek zikir niku ucapan lisan. Nggih. Ning nek amal jawarih niku salat, ruku', zakat, umroh, haji. Nggih, siam, poso niku amal jawarih. Nah, untuk menyingkat definisi iman, para ulama niku sampun nggawe definisi sing unik. Al-imanu khamsununat. Sing diarani iman iku nun cacah 5. Nun cacah 5. Nek ilang siji imane bubrah. Nun ingkang pertama tasdikun bil janani, meyakini dalam hati. Nun yang kedua ikrarun bil lisani, mengikrarkan dengan ucapan lisan. Dados bapak ibu kang mas mbak yu adik-adik, nek jenengan boten bisu tapi boten gelem maca syahadat, niku imane bubrah, jenengan durung mlebu dadi wong Islam. Kudu mengucapkan dengan lisannya, kejaba tumrape wong sing bisu. Nun pertama napa wau? Tasdikun bil janani, meyakini dalam hati. Yang kedua, ikrarun bil lisani, mengikrarkan dengan lisan. Ingkang angka 3, amalun bil jawarihi wal arkani, mengamalkan dengan anggota badan. Sing nomor 4,
yazidu bi ta'atir rahmani. Keimanan niku tambah nalika awake dhewe taat marang Ar-Rahman. Taat marang Allah, keimanan tambah. Ingkang angka gangsal wayan kusu bi ta'ati syaitani. Iman niku saged berkurang, iman niku saged longsor dadi ringkih nalika awake dhewe taat marang setan. Niku definisi iman, Pak. Nek rukun iman enten 6 niku sing kondang niku, iman marang Allah, nggih. Para nabi, para rasul, iman dumateng kitab lan sanes-sanesipun. Nggih. Sebab wonten perangan umat Islam yang memiliki pendapat iman kuwi cukup atine percaya tok wis beres. Iman kuwi sing penting maca kalimat syahadat wis mlebu swarga. Lah niki mboten cocok karo akidah Imam Bukhari, mboten cocok karo akidah 1000 ulama ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan iman harus ada ucapan, ada keyakinan hati, ucapan lisan, amal anggota badan bertambah dan berkurang. Bertambah dengan mentaati Allah, berkurang dengan mentaati setan. Niku definisi iman, Pak. Nggih, dadi tiang-tiang sing kondo iman wis penting maca syahadat wis aman. Masalah salat dewi-dewi mesti mlebu swarga. Niku jenenge aliran sesat, Pak. Iman niku kedah tenggen ati, tenggen lisan dan anggota badan. Lah, gara-gara keyakinan sesat niki terus muncul anggapan-anggapan keliru. Jangan menghukumi orang dari tampilan luarnya, ngoten niku. Nggih. Kalau bahasa Inggrisnya pripun? Don't judge from the cover gitu ya. Jangan menghukumi orang hanya melalui tampilan luarnya. Niki tetembungan enten benerin ning enten salai. Cuma seringkali digunakan untuk membela kebatilan. Pelacur yos ben. Tampilannya luar pelacur, tapi kan hatinya solehah. Loh, piye gue? Pelacur kok solehah? Nyolong, ngumbar aurat, ya koruptor, itu kan tampilan luarnya. Tapi hatinya beriman. Niku mboten enten miturut ahli sunnah. Nggih. Nek atine apik, insyaallah amal ibadah ugi badhe apik. Nggih. Ning dereng tentu anggota badane apik, atine apik rong karuan. Enten wong niku atine elek. Atine niku kafir, mboten iman dumateng Allah. Ning tampilan lahiriahnya niku apik. Kados tiang-tiang munafik niku, sregep salat, sregep tetulung, sregep sedekah, ning atine niku gething marang Islam lan kaum muslimin. Niku ora dadi wong Islam. Nggih. Enten melih wong niku tampilane niku mboten apik. Tampilan lahiriah mboten salat, mboten poso. Ning dheke pinter ngabekti karo wong tuane. Sregep sedekah. Niku apik mboten niku? Mboten apik. Ingkang sae atinipun sae, ucapanipun sae, anggota badanipun ugi sae. Lan niku keimanan ingkang sampurna. Wa dzalika liqaulillahi ta'ala iku mono ada dasar dawuh pangandikane Allah taala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Para manungsa iku ora didhawuhi kejaba liya'budullaha ngibadah marang Allah mukhlishina lahuddin kanthi ikhlas. Nggih. Wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakat. Lan dheweke didhawuhi supaya nindakake salat lan bayar zakat. Wa dzalika dinul qayyimah iku pinangka agama sing jejeg. Nggih. Dados atine ning ibadah marang Allah niku ikhlas, sae, atine niku iman dumateng Allah, terus anggota badan nggih nindakake salat, bayar zakat. Jadi perpaduan antara keyakinan hati dengan amal anggota badan. Niku jenenge iman sing sampurna sing becik. Nek percaya tok, mboten gelem ikrar, mboten gelem ngamal. Nggih. Percaya tok mboten gelem ikrar ning sregep ngamal. Contone Abu Thalib.
Abu Thalib niku ngamale jos. Membela Nabi mati-matian. Atine yakin marang agama Islam, ning lisane mboten gelem ngucap kalimat syahadat. Mila nalika Abu Thalib niku sekarat pati, naza sakaratul maut, Kanjeng Nabi niku ngendika dumateng pakne cilik. Ya ammi, Pak cilik kula, ngoten niku nek cara mriki. Kul kalimatan, paduka kula aturi ngendikake kalimat syahadat. Uhajjulaka biha indallah. Supados kula saged nyuwunke pitulungan kagem Pak cilik ana ngarsane Allah taala. Monggo kula tuntun kalimat syahadat. Abu Thalib niku noleh kalih wadya balane Abu Jahal Abu Lahab niku. Apa kowe arep ninggalke agamane nenek moyangmu? Ngoten niku. Terus Abu Thalib ngendika, "Walaqad alimtu, aku kuwi wis ngerti annadina Muhammadin, menawa agamane Nabi Muhammad keponak aku iki, min khairi adyanil basyariyah, kelebu agama sing paling bener, sing paling becik, sing diparingke Allah marang menungso. Laulal malamatu, nek ora krana wedi dipoyoki, wala hidharu masabbatin, ora krana wedi dirasani, digibah karo keluargaku, laqabiltu bidzalika samhan mubina. Mesti aku bakal iman marang Muhammad kanthi lila lan legawa. Ning krana aku wedi diarani ninggalke ajaran nenek moyang, ya wis aku ora gelem ngucap syahadat. Sinten niku? Abu Thalib. Piyambakipun sedo mati dalam keadaan kafir sebab lisane mboten gelem ikrar. Senadyan atine percaya. Iblis niku percaya mboten dumateng Allah. Iblis percaya wong iblis niku ngendikan langsung kalih Allah taala. Ning dadi wong iman mboten iblis niku. Nek enten wong kondo iblis adalah orang beriman lah niku wong minger kiblate. Atine percaya, ning ora gelem ikrar, ora gelem ngamal. Oh tenan. Wong munafik atine percaya, gelem ikrar, gelem napa niku ngamal, ning atine menyimpan dendam kepada Islam dan kaum muslimin. Nggih mboten wonten guna lan paedahipun. Nggih. Utaminipun dumateng mbak-mbak, ibu-ibu, adik-adik, remaja putri, nek panjenengan sampun gadai prinsip akidah sing nomor 1 niki, tidak akan keluar kata-kata ora jilbaban ya ora apa-apa, sing penting atine apik, ngoten. Mboten enten. Nek atine apik, anggota badan mesti apik. Nek atine solehah mesti nganggo jilbab. Ngoten niku. Sebab jilbab niku didhawuhke dening Allah. Akan sing penting karo masyarakat apik, senyum, sapa, ngelembah mana, tepo seliro, sopan santun, subosito, gitu. Karo menungso sopan. Lah karo menungso sopan ning karo dawuh Gusti Allah ora sopan. Nggih sing nyipta jagat niku dawuh do nganggo jilbab. Tutupen auratmu alah wegah. Napa sopan niku? Mboten sopan dumateng Allah. Mila ati kalih anggota badan niku kedah napa? Sinkron. Ning nggih enten dalile lho niku. Innallaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Allah wi ora nonton marang bentukmu. Allah ora nonton marang wujudmu. Allah ora nonton marang penampilanmu. Ananging Allah iku nonton marang atimu. Niku hadis sahih. Ning nuwun sewu, hadise dipedhot. Hadise dipedhot. Dereng rampung hadise. Innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi Allah melihat kepada hatimu dan amal ibadahmu. Nah niku sing dipedhot niku kalih wong-wong niku. Jadi sing penting atine apik. Masalah tampilan ora penting. Arep dadi brandalan, arep dadi napa niku. Enten wong niku raine niku ditato malih dadi kaya kucing, Pak.
Raine kucing dipasangi siung ngeten iki. Enten sing raine niku di model kaya bentuk kadal. Nggih. Kurang syukur dumateng Allah taala. Wis dicipta dadi menungsa malah pengen dadi kadal. Naudzubillahi min dzalik. Kan pun gur tampilane. Sing penting atine apik. Oh mboten enten, Pak. Sebab Allah melihat hati dan amal ibadah. Kados ingkang dingendikake Nabi wae. Sanian ingkang angka kalih, prinsip akidah ingkang angka kalih. Wa annal Qur'ana kalamullah ghairu makhluqin. Al-Qur'an iku pinangka kalamullah. Dudu makhluk. Al-Qur'an kitab suci umat Islam menika pinangka dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dan bukan makhluk. Mila nek enten seperangan umat Islam kondo Al-Qur'an adalah makhluk, niku pun cetha aliran sesat. Dudu keyakinane Imam Bukhari. Dudu akidahe para ulama ahli sunnah wal jamaah. Ning akidahe sinten? Akidahipun sekte ingkang diarani sekte Mu'tazilah. Sekte napa? Mu'tazilah. Sekte Mu'tazilah nggadahi kapercayaan Al-Qur'an adalah makhluk. Nek Al-Qur'an makhluk, Al-Qur'an kena direvisi. Al-Qur'an bisa ditinjau ulang. Wong Al-Qur'an kuwi makhluk. Ning ahli sunnah mboten. Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluk. Alladzi la ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfih. Sing mboten wonten klerune saka ngarep saka mburi mboten enten. Semuanya benar. Al-Qur'an iku mboten enten sing salah. Walau kana min indi ghairillah. Menawa Al-Qur'an kuwi asale saka liyane Allah, lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Mesti Al-Qur'an itu akan benturan satu sama lain. Ada kontradiksi di dalam Al-Qur'an. Nek Al-Qur'an kuwi dudu saka Allah. Ning kenyataannya Al-Qur'an saking Allah, mula tidak ada kontradiksi di dalam Al-Qur'an iku mboten enten. Nggih. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuh pengendikane Allah taala, innallaha rabbukum inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ard. Yakti pangeranmu iku Allah kang nyipta langit lan bumi fi sittati ayamin sajroning 6 dina. Tsummastawa 'alal arsy. Banjur Allah iku munggah sak dhuwure arsy. Yughshil lailan nahara yatlubuhu hasitha. Allah niku nyipta wengi lan awan. Wengi lan awan niku uyak-uyakan kanthi cepet. Wasyamsa wal qamara wan nujuma. Srengenge wulan lan lintang musakharatin bi amrih. Padha tunduk marang dawuh Allah Subhanahu wa taala. Loh, niku ayat kok dadi dalil nek Al-Qur'an niku kalamullah senes makhluk. Lire dos pundi? Niku ten halaman salajengipun dingendikake kala Ibnu Uyainah. Imam Ibnu Uyainah ngendika, "Fabayyanallahu al-khalqa minal amri." Allah iku mbedakake antarane makhluk karo perintah. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuh pengendikane Allah taala, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Mangertia sira kabeh menawa kang bisa nyipta, kang bisa dawuh iku mung Allah, pangeran kang murba masesa jagat saisinipun. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-A'raf sing wau halaman sebelumnya, Allah taala menjelaskan Allah menciptakan matahari, bulan dan bintang dan mereka tunduk kepada perintah Allah. Maknane makhluk kalih perintah niku beda. Nek Al-Qur'an niku perintahe Allah, nek makhluk niku ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah mbedakake antarane perintah kalih makhluk. Berarti Al-Qur'an niku dudu makhluk. Ananging Al-Qur'an menika
kalamullah. Nah, sekte Mu'tazilah niku, aliran sesat Mu'tazilah niku duweni kapercayan Al-Qur'an adalah makhluk. Terus piyambakipun memaksakan akidah sesat kepada para ulama. Ulama sing ora gelem kondo Al-Qur'an makhluk niku dipenggal lehernya, dipidono pati. Nggih, nek mboten dipecuti, disiksa siang, malam, esuk, awan, sore, rinten kelawan wengi disabeti. Kelebu Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ditakoni, Al-Qur'an kuwi kalamullah apa makhluk? Imam Ahmad ngendika Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluk. Al-Qur'an kuwi kalamullah dawe Allah lan dudu makhluk. Disabet Imam Ahmad, pecuti. Ngantos napa niki lenganipun, tanganipun Imam Ahmad niku copot saking persendian niki. Sampai copot ngoten niku. Disiksa niku. Ulama sanesipun Al-Qur'an makhluk apa kalamullah? Sing mangsuli kalamullah pedhot gulune ketok tel mati. Enten ulama sing ajrih ditakoni, Al-Qur'an kalamullah apa makhluk? Dheweke mangsuli ngeten niki. Al-Qur'an, Zabur, Taurat, Injil ini semua adalah makhluk. Oh, bebas, silahkan pergi, aman. Padahal dheweke niku memaksudkan sing makhluk niku dirijine. Al-Qur'an, Taurat, Zabur, Injil ini semua adalah makhluk. Sing makhluk iki dirijiku iki lho, gitu. Ngoten niku. Oh iya kowe icul bebas, aman. Ning nek Imam Ahmad bin Hambal mboten gelem, tidak mau basa-basi, tidak mau kompromi. Sebab akidah ahli sunnah niki nek didelikke, wah sesuk kabeh do melu sesat. Ngantos ganti 3 khalifah. Khalifah yang keempat niku malih dadi ahli sunnah, Imam Ahmad nembe diculke, nggih, para penyeru aliran sesat niku genti dadi buronan. Naudzubillahi min dzalik. Dan zaman sakniki napa enten sing ngandhake Al-Qur'an makhluk? Okeh, Pak. Tiang-tiang sekuler, tiang-tiang liberal yang mengatakan Al-Qur'an makhluk, maka bisa direvisi, harus ditinjau ulang, tidak cocok dengan kemodernan zaman ngoten niku. Sing ra cocok ya raimu kuwi gitu. Nek Al-Qur'an niku insyaallah nganti tekani dina kiamat tetep cocok. Jenengan nek sinau fikih muamalah niku transaksi modern model napa mawon digoleki hukume ten Al-Qur'an wonten, Pak. Mulai saking reseller gitu. Terus jual beli sing maneka warna niku, sing modern-modern niku. Niku sedanten pun enten dalile, Pak. Kelebu kasus-kasus kontemporer. Bayi tabung, cloning, niku ada semua hukumnya di dalam Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an niku cocok dengan seluruh zaman sebab asalipun saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka 3, wa annal khaira wa syarra biqadarin. Sekabehing perkara becik, sekabehing perkara sing elek iku kabeh wis ditakdirke dening Allah taala. Dadi enten wong tumindak maksiat, enten wong nyolong niku pancen pun ditetepke dening Allah taala. Wonten setan, wonten iblis, enten tukang zina, tukang minum khamr, niku semuanya berdasarkan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ning mboten pareng kita berdalil dengan takdir untuk melegalkan kemaksiatan mboten pareng. Kowe kok mendem ciyu wae iki ngopo? Aku ki mendem ngene iki wis ditakdirke. Dadi aja mbok larang. Esuk nek takdire entuk hidayah aku leren dhewe. Pareng mboten niku? Mboten. Sebab menungso niku mboten ngerti takdire. Karena manusia tidak tahu takdirnya, maka dia diperintahkan untuk berbuat kebaikan. Lah nek pun sing kliwat niku jenenge napa? Pun takdir. Biyen jenengan tumindak maksiat. Nah niku pun takdir. Ning nek masa yang akan datang tidak boleh berdalil dengan takdir. Kowe kok ora salat ngopo? Wis takdir. Niku kontradiksi. Nek jenengan dikandani
ada dua jalan. Dalan sing iki isine kafe. Isine niku cappuccino, mie goreng, nasi goreng kambing, spaghetti. Kuwi jalan sing sebelah kanan. Sing sebelah kiri kuwi dalan isine boyo, macan, singa, ula. Jenengan lewat pundi? Pilih dalan singa napa dalan kopi? Pilih dalan kopi. Mboten enten wong aku tak lewat dalan singa wae. Nek takdire selamat rak ya selamat. Enten mboten? Aku tak melaku ning tengah jalan raya wae nek takdire selamat rak ya selamat. Mboten enten. Nggih. Mila tidak boleh kita berdalil dengan takdir saat melakukan kekeliruan dan kemaksiatan. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuh pangandikane Allah Ta'ala qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Nggih. Dawuh Muhammad, aku nyuwun pengayoman marang Allah kang nyipta falak min syarri ma khalaq saking napa niku kejelekan keburukan makhluk ciptaan Allah. Jadi barang-barang elek niku, barang-barang jelek niku sing nyipta sinten? Allah Ta'ala. Wonten surat Al-Falaq niki dipun sebut. Nggih. Dadi nek enten pengajian dirusoi, enten masjid dipataki watu, dibalang watu kocone pecah. Ngenten tengah masyarakat enten wong tumindak syirik, wonten nyembah kayu, nyembah watu. Niku semuanya memang dicipta dening Allah. Tidak mungkin awake bisa ngilangi niku kabeh. Kita hanya bisa napa? Meminimalisir, berdakwah, menawarkan Islam dumateng menungso, ditampa ya syukur, ora ya wis gitu. Mboten pareng meksa. Wali qaulihi lan ada dasar dawuh pangandikanipun Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah nyipta marang sira kabeh lan Allah menciptakan perbuatanmu. Allah yang menciptakan kamu, Allah yang menciptakan seluruh perbuatan kamu. Jadi kula niki ngangkat tangan ngeten niki. Niki pun dicipta dening Allah Ta'ala. Nek mboten dicipta kula mboten iso ngangkat tangan ngeten niki. Jenengan tindak masjid niki dicipta dening Allah Ta'ala. Jenengan daftar daurah sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Kalau sing elek-elek niku pun ditakdirke Allah Ta'ala. Nggih. Mila enten teori apa niku hasil tidak akan mengkhianati usaha. Niku keliru niku, Pak. Hasil tidak mengkhianati usaha. Nek usahane keras, usahane maksimal, hasilnya mesti apik. Keliru. Wong akeh kok wong dodolan niku usaha keras, modal bagus, warungnya strategis, masakan enak, blas rapayu. Nggih, jone mampir ngambus moh. Nggih mboten. Enten mboten wong dodol panganan niku nuwun sewu. Warunge letek, reget. Nggih. Bakule niku kemproh. Bisa bakul kemproh. Tidak menjaga kebersihan. Ngudak itu pakai metode verindapan niku lho. Diulek-ulek ngeten iki tanpa wisuh. Nggih. Warungnya tidak strategis, masakane ora enak, sing tuku malah akeh, enten mboten. Jadi hasil tidak mengkhianati usaha niku keliru, Pak. Ning nek jenengan mboten berusaha, dosa mboten? Dosa. Kita wajib berusaha, bar berusaha pasrahke marang Allah. Jangan memaksakan kehendak. Aku usahaku wis apik, hasilnya kudu apik. Karepe kenyataannya kan mboten. Kadang kalau hasilnya usahane apik, hasilnya apik. Kadang kalau usahane apik, hasilnya ora apik. Kadang kalau usahane ora apik, hasilnya malah apik. Menunjukkan bahwasanya Allah yang menciptakan kita, Allah yang menciptakan perbuatan kita. Jadi jangan pernah menihilkan peran Tuhan dalam semua urusan kita. Ngoten. Idza lam yakun aunun minallahi lil fata fa awwalu ma yaqdi alaihi ijtihaduhu. Jika belum datang pertolongan Allah pada diri seorang pemuda, yang pertama kali mencelakakannya adalah usahanya dia. Surat Shafat niku. Wali qaulihi ta'ala lan ada dasar dawuh pangandikane Allah Ta'ala inna kulla syai'in
khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya segala sesuatu kami ciptakan berdasarkan takdir. Wonten gen hadis Nabi ngendika, "Inna awwala ma khalaqallahul qalam, faqala lahu uktub, qala wa ma aktub, qala uktub man huwa kain ila an taqumas saah." Pertama kali yang Allah ciptakan adalah qalam. Saat pertama kali Allah menciptakan qalam, Allah Ta'ala mengatakan, tulislah. Apa yang harus aku tulis, wahai Allah? Tulislah takdir seluruh makhluk sampai terjadinya hari kiamat. Jadi jenengan rezeki, mati, nggih, terus napa niku jenenge bejo, cilaka, semuanya sudah dituliskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyambut gawe wajib. Ning sing sederhana mawon nyambuti gawe. Ojo nglembur terus nganti lali ibadah. Rezekine jenengan tidak akan bertambah dengan lembur. Loh, jare sapa wong aku nek lembur ki entuk tambahan 200.000. Itu rak secara teori, prakteke kowe nyambut gawe entuk 2 yuta. Nek lembur 2 jam tambah 2 yuta 200, tidak menambah jatah rezeki ya. Sebabnya apa? Bar kuwi kowe lara untu kok. Lara untu nggih mresake 200.000 malah tombok. Jadi rezeki kita tidak akan pernah melampaui apa? Takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekh Utsman Al-Khamis niku dek wingi ten Malang ngendika. Niku para koruptor itu kalau mereka mau menahan diri, tidak korupsi, duit itu akan datang kepada dia. Sing miliaran niku lho. Miliaran hasil korupsi itu kalau koruptor itu diam menahan diri, duit miliaran itu akan datang kepada dia dengan cara halal. Masalahnya para koruptor tidak sabar lalu menempuh cara-cara haram sehingga datang rezeki itu dengan cara yang haram. Nggih. Kekejero kaya manuk beranjangan, kopat kapita kaya petit ulo tapak angin, nek durung rezekine ya ora bakal teko. Pernah nggak kita ra ngopo-ngopo ming meneng tolah toleh ngeten iki entuk rezeki? Pernah napa mboten? Pernah mboten? Enek jenengan kondo pernah salah, Pak. Sing bener sering, Pak. Nggih. Ming lingguh niki tolah toleh eneng wong ngeteri duit. Eneng wong transfer. Nggih. Wah, anak kula niku sing ngragati kula, jare sapa? Anake jenengan sing maringi rezeki Allah Ta'ala. Kadang kalau rezeki ini anak melalui penjenengan, kadang kalau melalui beasiswa, kadang kalau melalui prestasi, kadang kalau melalui diwenehi wong liya, nggih ta? Kula niku duwe anak mboten ngakekahi blas, mboten ngeragati rumah sakit. Nggih. Anak kula lahir niku angel, Pak. Susah lahirnya. Terus lahir niku mboten sehat. Masuk ruangan picu nicu. Picu nicu niku ruangan apa mboten ngerti kula ya. Pokoknya ruangan khusus niku regane larang niku, Pak. Monggo kula tinggo biaya persalinan pun mboten nyekel duit. Dikongkon gawe napa niku asuransi. Pak, ini istrinya punya KIS, anake mboten duwe. Terus pripun, Bu? Anake sampean didaftarke asuransi. Sing bayar sinten? Ha nggih jenengan no. Sing gawe jenengan no. Kula matur, kula mboten gawe asuransi mawon. Lah kenapa? Miturut kula itu tidak diperbolehkan. Nek mboten gelem tanda tangan mriki, tanda tangan kula. Bar tanda tangan niku kula mak teratap. Piye? Aku arep bayar nganggo apa iki? Dibayar godhong rumah sakit ya moh. Nggih napa mboten? Enten mboten rumah sakit gelem dibayar godhong? Mboten gelem. Mongko sehari niku 1 juta napa pinten niku biaya kamar picu nicu. Dereng persalinan. Mulie diizinkan pulang dereng genah. Nggih kula ngecek niku tiap hari pun entek pinten naik niku. Nominalnya naik, monggo kula ora nyekel duit blas. Piye iki aku ngono? Akhirnya wong sak 2 desa niku krungu anak kula lahir niku do niliki, Pak. Niliki bareng-bareng wong 2 desa niku numpak bis, numpak mobil, enten sing numpak motor bareng-bareng niku. Ah niku wong 2 desa niku menehi amplop kabeh. Kalih kula amplope tak guwaki kabeh niku. Isine tak jupuk gitu.
Isine tak jupuk, amplope tak gua kabeh. Niku cukup dinggo bayar rumah sakit, cukup dinggo akikah, isih turah tak celengi. Mongko kula ming toleh ngeten tak. Nggih napa mboten? Itulah takdir Allah Subhanahu wa taala. Nggih, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya segala sesuatu kami ciptakan dengan takdir, Pak. Jadi masalah rezeki niku ampun jenengan wedi-wedi wong anake akeh sing ngragati sapa? Gusti Allah sing ngragati. Nggih. Gusti Allah ingkang maringi ragat. Sebab anak bayi lahir ten ngalam donya niku sampun beto jatah rezekine dhewe. Ten nggen hadis as-sadiqul masduq niku lho. Nalika bayi umure 120 dina nggih, yursalu ilaihil malak, dikirim malaikat. Nggih, wa yu'maru bi arba'i kalimat. Ditetepake patang perkara. Ditetepake rezekine, nggih, matine, bejo cilakane. Jadi anak-anak kita itu sudah membawa jatah rezekinya masing-masing. Mboten sah wedi. Ndak usah takut dengan masa depan. Enten ibu-ibu duwe anak telu. Nggih. Bojone sing lanang pun minggat. Single parent. Membesarkan 3 orang anaknya. Niku ibu-ibu niku mendet susu 3 gelas, 1, 2, 3 ngudak susu. Dicampuri endrim. Pirsa endrim, Pak? Endrim niku napa? Racun, Pak, pestisida. Anake niku diombeni susu campur pestisida, diombeni sitok-sitoknya gek mimik susu, gek bubuk ngoten niku. Bablas mati kabeh anake. Setelah itu sang ibu minum susu campur pestisida. Anake telu mati kabeh, ibuke niku kejang-kejang muntah-muntah dibeto ten rumah sakit selamat ibuke. Ditekoni polisi, ibu kenging napa? Kenapa kok anaknya diracun kabeh? Leng mangsuli ngeten iki. Saya ini miskin papa, bukan miskin mama ya. Melarat kula niki. Keleang kabur kanginan, kandang langit kemul mego. Kere gedibal 17. Nek anak kula telu niki urip rawurung gur dadi wong kere padha kalih kula. Madesu masa depan suram. Dadi luwih becik anak kula niki kula pateni, gandengi jek cilik dosane rong akeh dheweke mati mlebu swarga. Kula mawon sing mlebu neraka ora apa-apa. Sing penting anak kula mlebu swarga kabeh. Jenengan krungu cerita ngeten iki pripun? Masya Allah, inspiratif sekali ya napa ngeten. Sangat menginspirasi gitu. Tak praktekne, waduh. Ajur no carane ngono kuwi. Mungkin napa mboten wong telu niki bocah telu sing diracun niku anake kere, anake wong randuwe, anake wong melarat, setelah gede dadi wong sugih. Mungkin napa mboten? Mungkin. Karena kita nggak tahu masa depan. Jadi jalani hidup ini dengan penuh optimisme. Wis, keuangan semakin gelap ri. Nek ndek wingi sore dedet iki tambah saya dedet. Dompet neng nggon duit neng dompet kari gambar pedang itu. Dompet gambar pedang niku piro berarti? 1000. Aku nek iruh dompet gambar pedang iki hawane kudu anarkis wae gitu. Kudu begal nganggo pedang ngono lho nggih. Aniku wong sing mboten iman dumateng takdir. Pun percaya madhep mantep bilih sedaya panguripan ten ngalam donya sampun ditakdirke dening Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe pun percaya rezeki ditakdirke bejo cilaka lara niku pun ada dasar takdir Allah taala. Urip niku tentrem ayem, Pak. Rep sidem permanem. Mboten gundah gulana. Duwite ilang wis takdir. HP-ne ilang biasa wae los ora njak-njakan. Takdir, Pak. Ora biayaan kabeh diosak asik diguwaki. Niku wong sing mboten iman dumateng takdir. Nek jatahe ketemu mesti ketemu nek ijik rezekine. Nggih. Golek bojo barang niku takdir. Wah, aku kok ngelamar ping 10 iki. Saya itu mengkhitbah melamar seorang wanita 10 kali, ditolak 13 kali. Apa enek lelakon kaya ngono. Pripun Ustaz? Nangis nih uang nih. Mas, esuk nek kowe takdiri entuk bojo, insyaallah entuk bojo. Sing penting kowe tetep
berusaha terus. Sakniki anake pun telu wonge. Dek ben nangis niku, nggih. Kurang iman dumateng takdir Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka sekawan, walam yakunu yukaffiruna ahadan min ahlil qiblati bidzambi. Ahli sunnah wal jamaah, Imam Bukhari lan 1000 orang gurunya niku, para ulama hadis niku, piyambakipun lam yakunu yukaffirun, boten nate mengkafirkan ahadan min ahlil qiblah. Sitok wae menungso saka kalangane ahli kiblat. Ahli sunnah wal jamaah tidak mengkafirkan orang Islam bidzambi hanya karena orang Islam itu melakukan dosa besar. Niki prinsip akidah. Mula ahli sunnah niku tiang-tiang sing boten gampang-gampang mengkafirkan orang lain, Pak. Abot, Pak. Ada imam ahli sunnah ten zaman sakniki asmanipun Syekh Abdul Aziz bin Abdillah bin Bas rahimahullahu taala. Kula kiyambak namung mangertosi Syekh bin Bas niku mengkafirkan menungso niku secara anu nggih terang-terangan niku mung wong loro sing dikafirke Syekh bin Bas. Siji Saddam Hussein niku dikafirke Syekh bin Bas. Lan saderenge mengkafirkan Saddam Hussein, Syekh bin Bas niku mengirim 2 orang ulama untuk menegakkan hujah kepada Saddam Hussein. Ning Saddam Hussein niku pemimpin partai nasionalis Arab, tidak ada agama kecuali Arabianisme. Nggih, ngoten niku. Jargone Saddam Hussein. Terus Saddam Hussein niki ajeng menjajah, menyerbu kerajaan Saudi Arabia. Sing nomor loro Hafid Asad. Hafid Asad niku bapake Bashar Asad. Nggih, presiden Suriah sing sakniki niki. Sing mateni rakyate niku, sing njaluk disembah niku Hafid Asad, penganut Syiah Nusairiyah. Niku 35 atau 37 tahun yang lalu pun dikafirke dening Syekh bin Bas. Wis mung loro tok niku sing kula ngerteni Syekh bin Bas niku mengkafirkan orang. Nggih. Itu pun setelah tegak hujah. Lan tugas ngafirke wong niku tugasipun para ulama. Awake dhewe mboten pareng. Pramila saking menika Syekhul Islam Ibnu Taimiyah ngendika wonten salebetipun kitab Ar-Rad 'alal Bagri. Walihadza qultu lil Jahmiyah. Mula saka kuwi aku nate kandha marang wong-wong Jahmiyah. Minal hululiyah sing duwe kapercayan manunggaling kawula Gusti. Ya ten tanah Jawa niki sing duwe kapercayan manunggaling kawula Gusti niku jenenge Syekh Siti Jenar. Karena akidah niku akidah kafir, Syekh Siti Jenar niku dipidana pati dening Raden Patah. Pinangka sultan dan kerajaan Demak atas fatwa dari para wali songo. Nggih, karena meyakini akidah sesat manunggaling kawula lan Gusti. Ibnu Taimiyah niku nate dialog debat kalih wong sing duwe kapercayan manunggaling kawula Gusti. Wan nufah lan para manungsa sing nolak sifat-sifate Allah taala. Nggih. Allah iku duwe tangan, ora Allah ra duwe tangan. Allah Maha melihat, ora Allah tidak melihat. Karena kalau Allah melihat, Allah harus punya bola mata. Kalau Allah melihat, Allah harus memiliki retina untuk menangkap cahaya. Kalau Allah melihat, berarti Allah membutuhkan cahaya. Karena proses melihat itu, benda menerima cahaya, lalu cahaya dipantulkan ke mata, ya, diproses oleh mata, dikirimkan ke otak, baru otak mengirimkan wujudnya benda yang ditonton. Nek Allah melihat, berarti Allah butuh cahaya. Nek Allah melihat, berarti Allah butuh retina. Tidak mungkin Allah butuh kepada makhluk. Maka Allah tidak memiliki sifat melihat. Ruwet apa orang ngono kuwi? Menurut kula ruwet niki. Wonten melih Mu'tazilah kandha ngeten niki. Allah melihat tapi Allah tidak punya penglihatan. Njur piye? Enten melih sing kandha Allah itu ada tanpa menempati ruang.
Allah itu ada tanpa menempati titik koordinat, tanpa menempati dimensi. Allah tidak di atas, Allah tidak di bawah, Allah tidak di dalam ruangan, Allah tidak di luar ruangan, Allah tidak di dalam, Allah tidak di luar. Jur piye? Kok eneng kok dadi ra eneng iki? Saya tuh punya Allah. Allah nggak bisa melihat. Allah nggak mendengar. Allah tidak di atas. Allah tidak di bawah. Allah tidak memiliki wajah. Allah tidak memiliki kaki. Itu Allah saya. Kula matur, nek ngono kowe ora duwe Allah. Contohnya ngeten, saya punya pohon kurma. Pohon kurma milik saya itu nggak ada batangnya, nggak ada akarnya, nggak ada daunnya, nggak ada buahnya. Nah, berarti kowe iki weng. Nggih. Nek cara wong Bayat Klaten mriko nggih nyuwun sewu nggih. Ngandane iku uteke gesut, Pak. Jadi otaknya tuh macet gitu loh. Nggak bisa berpikir. Nek ahli sunnah, Allah memiliki sifat mendengar. Tapi pendengaran Allah tidak sama dengan pendengaran makhluk. Pendengaran Allah sesuai dengan kemahabesaran Allah Ta'ala. Allah memiliki mata. Allah memiliki tangan. Tetapi tangan Allah tidak sama dengan tangan makhluknya. Tangan Allah sesuai dengan kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penak, Pak. Mila wonten setunggal dai kondang menolak Allah itu tidak di atas, Pak. Tidak mungkin Allah itu bisa ditunjuk. Kalau Allah ditunjuk, Allah di atas, berarti Allah menempati titik koordinat. Dia menolak sifat Allah. Kamangkot di dalam Al-Quran mau disebut ke wastawa alal arsh. Allah Ta'ala itu naik di atas arsh. Aamintum man fis sama. Apakah kalian beriman kepada Allah yang ada di atas langit? Jadi nek jenengan donga kan mesti pikirannya fokus ten dhuwur to nggih. Ora ana yang donga kok ya Allah. Nyuwun rezeki ya Allah mboten enten. Mesti dongane mesti ke atas. Nggih napa mboten? Lah niki dai kondang niki menolak sifat tinggi bagi Allah. Tapi pas pengajian di demo dia bilang begini, ya kita serahkan sama yang di atas. Piye gue iki? Jare Allah tidak di atas. Bareng di demo kok diserahkan sama yang di atas. Jadi antarane lambe karo ati niku mboten sinkron, Pak. Padha karo wong ateis, wong komunis niku lho. Debat ten jero mobil. Allah ada, enggak ada, Allah enggak ada. Ada, enggak ada, ada, enggak ada. Mobil niku jomplang. Lah padu nyopir karo padu. Mobilin jomplang jempalik ngoten niku wong komunis niku bengak. Oh my god ngoten niku. Oh my god artinya apa? Oh Tuhanku ngoten niku. Lah niku wong muslim sing tiba jempalik niku ndho, ajare mau Tuhan ra eneng ngono. Kok saiki kowe sambat oh my god itu. Nggih napa mboten? Antarane ati karo lambe mboten cocok, mboten sinkron. Nah, Syekhul Islam ngendika ngeten iki. Saya mengatakan kepada penganut hululiyah, manunggaling kawula Gusti, nufah, orang yang menolak sifat-sifat Allah. Aku kui lawafaktukum, kalau mencocoki, menyetujui ucapanmu, kuntu kafiron, maka saya menjadi orang kafir. Li'anni a'lamu anna qaulakum kufrun. Sebab aku ngerti ucapanmu kui ucapan kufur. Walakinnakum indi la takfurun. Tetapi kalian saat mengucapkan kalimat kekufuran, menurut saya kalian tidak kafir. Saya ulangi ya. Saya kalau menyetujui ucapanmu, saya kafir. Karena saya ngerti ucapanmu itu kafir. Tapi kalian saat mengucapkan kalimat kekafiran itu, menurut saya kalian tidak kafir. Li'annakum juhal. Sebab kowe isih bodoh. Karena kamu masih bodoh. Nggih. Wa aslu jahlihim syubuhatun aqliyah. Pongkol, poros dari kejahilan mereka adalah syubhat akal. Wa kana hadza khitaban li ulamaihim wa qudatihim wa syuyukhihim wa umaraihim. Dan ucapan ini dilontarkan oleh Ibnu Taimiyah kepada para ulama mereka, para qadhi mereka, para syekh mereka, para pemimpin mereka. Perhatikan, orang yang mencapai derajat ulama mengucapkan kalimat kekufuran
tidak dikafirkan oleh Ibnu Taimiyah. Kenapa? Belum tegak hujjah. Masih ada syubhat. Maka tidak setiap orang yang mengucapkan kalimat kekufuran otomatis menjadi kafir. Enggak. Saya ulangi, tidak setiap orang mengucapkan kalimat kekufuran lantas otomatis menjadi kafir. Tidak begitu. Karena bisa jadi orang mengucapkan kekufuran karena belum tahu atau termakan syubhat. Maka ahli sunnah itu orang yang tidak gampang-gampang mengkafirkan orang Islam. Beda kalih wong khawarij yang terlalu mudah mengkafirkan orang lain, Pak. Sidik-sidik kafir, sidik-sidik kafir. Contohnya ngeten niki. Negarane awake dhewe Indonesia niki negara kafir. Lho sebabnya napa? Allah Ta'ala berfirman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun." Sapa wonge ora nindakake hukume Allah, kuwi dadi wong sing kafir. Barang siapa tidak melaksanakan hukum Allah, dia kafir. Anang Indonesia ini aneng wong nyolong ora diketok tangane. Nek aneng wong zina ora di rajam. Nggih ta? Berarti negara kita tidak menjalankan hukum Allah. Berarti negara ini negara kafir, ngoten. Gampang ta? Jadi nek mengkafirkan uang niku gampang, Pak. 2 menit dadi. 2 menit dadi. Nek negarane kafir terus piye? Bom. Bumi hanguskan dari peta dunia. Ganti dengan pemerintahan Islam. Mantep ora kowe? Mantep mboten? Mantep kanggone wong-wong sing bodho. Na'udzubillahi min dzalik. Ning ahli sunnah wal jamaah mboten. Mila pernah terjadi dialog Syekh Ali Hasan dengan orang Khawarij. Kenapa kamu mengkafirkan negara ini? Karena negara tidak melakukan hukum Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Yang tidak menjalankan hukum Allah kafir. Kata Syekh Ali bin Hasan, tetapi ada ayat mengatakan wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humudz zalimun. Barang siapa tidak menjalankan hukum Allah, dia orang zalim. Bukan orang kafir, hanya zalim saja. Jarine Syekh Ali Hasan. Wong Khawarij niku kondong itu. Maksud zalim di dalam ayat itu adalah kafir. Semua kata-kata zalim di dalam Al-Quran itu artinya adalah kafir. Ditanya sama saya, dalilnya apa? Inna syirka ladzulmun azim. Sesungguhnya kesyirikan adalah kezaliman yang besar. Sehingga setiap kata zalim di dalam Al-Quran artinya adalah kafir. Syekh Ali bin Hasan ngendika melih, terus bagaimana dengan doa Nabi Yunus saat dimakan oleh ikan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Engkau ya Allah, dan aku Nabi Yunus termasuk orang-orang yang zalim. Tadi kamu mengatakan setiap kata zalim dalam Al-Quran artinya kafir. Terus gimana dengan Nabi Yunus? Wong Khawarij ini jawab ngeten. Nabi Yunus memang kafir ketika itu. La ilaha illallah. Sekelas Nabi mawon dikafirke. Napa melih kula? Kula niki tahu dikafirke wong, Pak. Santri saking Jombang. Ya, mengkafirkan. Kula ini tahu dikafirke. Kalau kamu tidak berdiri di belakang para mujahidin, berarti kamu itu orang kafir. Karena George Bush sudah mengatakan perang melawan terorisme adalah perang salib yang kedua. Jadi hanya ada 2 pilihan. Mau berdiri di belakang George Bush, menjadi musuhnya para mujahidin, atau kamu ikut menjadi mujahidin melakukan pengeboman. Jadi kula niki dikafirke dening santri dalile ucapan George Bush. Nang bayangke niku. Medeni apa ora kowe? Nggih, mila cah-cah nom niki yang masih muda belia nek mboten ngaji prinsip akidah ngeten niki horor, Pak. Medeni. Syekh Abdul Malik Ramadhani niku disowani dening wong nom. Beto glati, Pak. Pisau glati sangkur pisau niku lho. Syekh, zaman kula niku dadi penganut radikalisme, peso niki kula esuk-esuk kula nggih mbeleh bapak kula.
Sore kula nggih mbeleh mamak kula. Bapake inyong potong. Mamake inyong beleh. Pakai peso niki. Sebabnya napa? Sebab saya membaca firman Allah Ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man hadallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum ila akhiril ayat. Tidak akan pernah kalian dapati ya orang-orang yang beriman kepada Allah mereka berkasih mesra dengan orang-orang kafir, meskipun itu bapak-bapaknya sendiri, meskipun itu keluarganya sendiri. Bapak saya tidak mau mengikuti akidah yang saya anut, berarti mereka bagian dari kelompok orang kafir, maka saya potong, dibeleh. Medeni mboten. Pun enten apa dereng wong ngebom masjid ten negara Indonesia niki? Enten apa dereng? Kathah, Pak. Oke. Sebabnya napa? Mereka tidak mengikuti akidahnya Imam Bukhari. Mboten ngetutke akidah Imam Bukhari, akidah 1000 ulama sunnah niku, gawe akidah dewi, gampang-gampang mengkafirkan. Enten wong demo niku, niki pamane niki bendera tauhid. Isine la ilaha illallah. Demo niku dheweke, niku digawe sayap kaya Superman ngeten niki. Ya. Niki tok-toke bendera la ilaha illallah digawe sayap kaya Superman. Sayapnya kan panjang ke bawah ngoten nggih. Sampai setengah betis. Ya. Demo. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bar niku ngelak, wong demo niku panas kok. Ngelak, ngelih. Apa? Kencot nggih. Inyong kencot. Terus dia duduk niku ngeten niki. Niku lafzul jalalah yang ada di bendera sayapnya itu dilinggoi, Pak, diduduki. Niku jenenge menghinakan asma Allah dan itu kekufuran lho niku. Apa horor? Jadi ada orang itu berbekal semangat tok, katanya membela agama Allah, tetapi dia sendiri terjatuh ke dalam kekufuran, Pak. Padha karo dukun. Menginjak-injak Al-Quran baru dibantu oleh setan. Lah iki katanya membela Islam ini malah lafzul jalalah dilinggoi, diduduki asma Allah niki. Naudzubillahi min sebabnya napa? Kejahilan. Dan biasanya tiang-tiang sing jahil niku dari kalangan para pemuda. Ngaten lan semanten sesi pertama ingkang saged kawula aturaken nggih. Sampai jam berapa nanti? Ya, kalau ada yang ingin bertanya, dipersilahkan. Setelah ini kita istirahat sekitar 15 menit, terus nanti kita melanjutkan membaca sisa poin yang ada di dalam kitab ini. Insyaallah ta'ala.